main balik kan? Ada. Ya, pun Dik Yupika berdiri. Dereng ngantuk to Mbak Yupika? Dereng, Mas. Yo. Langgamipun setya tuhu to nggih. Yo. Dihayati nembange alon-alon maton kelakon sareh-sareh waton pikoleh. Carane menghayati kaya-kaya umpamane nembang setya tuhu kaya-kaya wong sing mbok tresnani mapan ning ngarepmu pas. Ngono. Yo. Yo, buka truk. Yo. Aku kan setya satu Lanjut. Si teramu kayak si teran campur sari. Oh iya Mas. Hari ini teman kita ada yang lagi ulang tahun. Iya, siapakah dia? Mas Pito. Aku tak kayak hadiah tor. Dikerucuk bareng-bareng ya Mas. Yo, engko bar ki. Bar ki tak uyui ya. Ora ding. Yo, Mugian tok berkahi
getas wayahe tampil. Oh ya. Ya. Masuk. Oh. Aku kan sedya satuku Lanjut. Entekno, Mbak. Mugianto Matur nuwun Mbak Yu, sampun ngaturaken nuwun inggih menika tetembangan Setya Tuhu. Ayo, Mbak Elisa jumeneng, Mbak. Ya sepati ben gebrak anu swasana. Yo manut sepate ya. Orang ngopo panyung sekele diseret lan ane kentung Surabaya kekelen dan sini Madiun Jakarta
Selamat pagi Wilujeng Enjing. Selamat pagi Wilujeng Enjang, Mas Petro, Mas Gareng, Mas Bagong, komplit. Ayo, sampun istirahat nggih. Nggih sampun Wah. istirahat niki nggih suguhane nggih kathah gitu kan. Jadi ya warek gitu. Suguhan apa beli sendiri? Suguhan, Oh, suguhan, dong. Ini ya. ada kompelit kok, kompelit. Kombelit. Ya, ada roti, ada makan, wis warek pokoknya. Warek ya. Ya. Pah menika ingkang tasih nenggani menunggu dikau Mbak Elisa masih banyak. Mboten menika pecinta budaya saestu. Masyarakat wonten baron menika. Ya. Masa rokot barang. Mboten kok nunggu kula tapi memang apa niat untuk tirakat untuk nyimak lakon gitu kan. Lakonnya kan niku banyak yang suka kalau Bimo Suci kan. Wah, nggih. Mong panjenengan niku nggih napa niku arep masyarakat ya sudah banyak yang tahu panjenengan niku ya bisa dikatakan seorang dalang. Wong pedalangan kok S1. Boten kok dalang. Yo kan S1-nya pedalangan. Ya, tapi cuman belajar lah, olo-olo lah. Ora ape-ape banget lah ya. Olo-olo. Sedikit, Mbak. Sedikit, Mbak. Suluk, Mbak. Sedikit, Mbak. Walah. Jogja. Suluk Jogja. Sedikit manut pun Setetek wae to. Setetek mawon. Yo. Odo-odo apa lagon? Odo-odo. Ayo odo-odo. Odo-odo boleh, padetan atau sendan boleh. Iya, odo-odo deh. Ayo. Ya. Songo aja ya. Songo. Jogja ya ini? Iya Jogja deh. Oke deh. Oh, udah pernah kemarin main di Jogja ya? Kemarin sempet dalang di Jogja kan? Gunung Kidul. Gunung Kidul itu. Deket. Tapi Gunung Kidul itu masih sering wayangan Solo ya? Kadang-kadang. Kadang-kadang. Tapi emang sukanya coro Jogja. Oh, coro Tapi Jogja. kemarin coro apa? Coro rakaru-karuan. Nggih Solo. Solo ya. Wong mboten gudak kok, Mbak. Anglir bawaning kang Sinongwati gawe kelar nararya mbek srusu tira sang mangrampa suranggang koro kita umangsa Kanca-kanca Astabrata aplaus untuk Mbak Elisa. Ya. Stetek mawon. Nek niki teng Jogja biasanya sulukan ododo niki dibuat adegan menapa Mbak Yu? Menika menawi Janoko itu, pokoknya habis jejer ulo-ulo namanya. Oh, ulo-ulo. Ya, kalau habis gonten-gonten menika. Habis goro-goro, terus itu nanti mau ketemu cakil itu loh. Oh, ketemu Janoko cakil. melebu alas itu. Yo, alas-alasan Ya, nggih. Wah, sedunia luar itu. biasa. Ya. Wah, jan pedalangan. Sing cewek angkatan panjenengan nggih namung jenengan nggih. Ya, jadi dari tahun 2005 sampai 2011, 2012 itu saya sendiri, satu jurusan. Wah. Tapi Ya. panjenengan sudah terjun ke sinden pada saat kuliah pedalangan. Dereng. Oh, dereng. Belum. Iya, aku mau dipacak itu. Nanti kamu ini ya, karena kan kalau pedalangan itu kan harus mendalang di setiap daerah. Dalang-dalang butuh tempat untuk bisa mengaktualisasikan, bisa mendalang gitu. Jadi aku dipacak sinden raiso popo. Kon sinau siji lagu meh rahino wis. Jadi sawengi mau ngiso nyanyi kuwi siji. Napa niku zaman semonten? Meh rahino itu. Wah. Ya, cuman belajar satu itu. Nggih. Dan itu dipacak jadi gelungannya cilik banget gitu ya. Jadi aku koyo cangik. Jadi diketawain sama teman-teman. Yos biasa di pedalangan karena semua cowok-cowok jadi ya kayak gitu. Oh iya. Kalau di isi Solo banyak ya. Banyak Dalang ceweknya. Ceweknya banyak ceweknya. Ya. Sudah mulai banyak. Kalau di Jogja longko. Longko nggih. Ya. Nah. Agak longko. Ayo. Napa Mbak? Mardika Mbak. Tadi Untuk ada pagi permintaan nggak? Oh. Ada yang belum nggak? ini. Ada yang belum. Kembang jagungnya apa? Aku lagi Aduh, kerungu. nggak tahu aku. Enggak, aku juga nggak tahu aku. Ada gelang alit juga ada. Oh, iya. Yang belum gelang alit aja berarti. Gelang alit. Iya. Apa Oke. yang lain monggo pun bebas mawon Mbak Elisa. Oh iya, gelang alit. Napa Ya. niku? Bawa Pak. Oke. Mamya
piti-pitian. Pitik-pitikan iki pitike. Iki pitik teres nek iki. Nek kon Victor ya pitik teres. Tahu kalau di sini ada juga jualan ayam warna-warni itu. Oh ada. Lah telung dina terus blobor kabeh niku ta warnane. Soarane gendeng beliam biangan nyeram yai nosan tarang. Ini kok aku dewe toh? Lah sama Mbak Den kono. Hah? Ki nek gelang alit Iya, no. pantas ini. Eman-eman no. Oh iya no. Wah, bintang tamu Aku tuh batin kok orennya beda-beda gitu. Ada yang oren muda gitu, ada yang orennya agak kunyit gitu kan. Yang itu oren bosok ah. Ya. Ini kawan sopet toh kamu tuh. Her. Aden, Halo. masih semangat kan? Semangat. Ben orang ngantuk ngono loh. Iya. Lah, ngono. Kalau udah kayak kipas angin gitu loh gini kan. Nah, Mumpung direbabi Victor. iya. Pianyo wangai kalan kenangetan sakarang lar lan kedol halah sangkan yakulan kunang wetan segara pasang kerjane Sip. Sip. ngono nanang lak melek Ya. Pun melek Mas Anang. Masih melek. mangga peteng So. Yo. terus iki Ayo no, ayo Dan no. no. Kang kaliwiat liwiat belang biangan belang biangan ayo bareng Bareng ini. Ora mesti angel lho, bareng iki angel lho. Angel. Nggih, angel bareng. Kudu. sampean suara siji loro ngono kae lho Mas Oh, ayo. Ya. Kowe sing siji apa loro? sampean suara siji aku suara setan Ya, ya. dah. Yo. Yo. Siji loro telu. Ah, ngono. Ora ya. Le mengo wae angel lho. Ayo coba. ya aku tak siji ya Ya. aja takon piye to ki kok malah guyu kekean 1 2. Aku siji ya. oh iya Ya, Yo. Ini kenapa ungkur-ungkuran Iya, gitu? ben gak kleru. Konsepnya. Oke. Oh, ben gak kleru. Aja takon susah seneng ganti Wah. Sian. ngene lho. Dadi apik ngono
karo ngene. Ya nek ngingeti kleru. Tanah India Meliare Daman Sari Nusuhan Berang-berang zaman turun-temurun ya wis kelakon. Akeh prahara tapi ngelani di rumah kepiru yoro. Makin soke makin seblak ambyal sekarang ira. Cengkok khas Banyuwangi ngono ya? Ngono to nggih. Ya mendul-mendul. Oh. Nggih salah satu sinden Banyuwangi enten sing cengkoke khas ngoten niku. Oh, begitu. Si. Ayo, Kaya, Yuk, dadekke nggih. Oke. Coba kayak apa? Selarat. Hey. Wes kalakon semen lawase ison yarika katyane sabono sonemyange larika katyane
Diane ya senenge ati kapan tak gereng di namburi ngaleng terici ojo lali tuh garing pati Makasih Mbak Denko. Oke, sama-sama. Mbak Elisa satu kali lagi kali sidin bersama ayo penutup. Penutup. Ayo Mbak Dwi kali sampai Mbak Aul. Ayo jemeneng. Jangan duduk dulu. Oke. Apa ki? Yo sing gayeng nggo penutup. Yo per kesepakatan. Apa? Iya, kawitane sinawang. Wah, kawitane sinawang. Iya. Piye Mas Tris? Kok ula-ula? Nyat yo face ngono lho. Nyat yo face ngono lho. Wah, tak kira ngantuk. Wah, niku ngantuk raup Pak. Kawitane sinawang. Ayo ya. Iya. Wes to, berdiri pisan. Semua loh. Semua kok. Dicowok selawe lho engko. Ye. Nduk. Wis cukup anggone suka mari suka ditutuke lakone Bima Suci. Oh ngono. Kaya ngapa babaring lakon kae Ndara Arjuna wis teko rene karo Bapak Semar. Yo. Kabeh padha moh kalinde Sulistya klawan Jat Mika nuli gemeng mrene kabeh iku tansah purna tanpa tut wong budaya padha hamba kaya watu cobane para kasusra cah kondang warna imbang dimen ing wang paan wirang jagat dewa Bathara kabeh padha kalinde Sulistya kawan Jatika nuli gemeng wawarene kabeh iku tansah purna patut wong budaya padha kaya watu jane para kasusra
Kyai Semar Badranaya. Wonten dawuh Ndara kula Raden Arjuna. Mula dina sak mengko ora sah dadak karenden gawe. Derekna kang dadi lakuku jumujuk ana ing pertapan Arga Kailasa Kyai. Wonten perlu menapa panjenengan Ndara Arjuna badhe lumarap wonten ing pertapan Arga Kailasa Kyai? Ing dina sak mengko ana pendhita ingkang kondhang kaunang-unang kajuwara saindenging jagat raya kang peparape Begawan Bima Suci. Begawan Bima Suci mau dadi srana pambabaring kawruh sangkan paraning dumadi. Ora ketang setetes cara-carane banyu, Arjuna kepengin nyecep ngilmu kasampurnaning urip utawa sangkan paraning dumadi. Makaten Ndara pancen bener. Sisan gawe Arjuna bakal takon krana ing ripalungguhan sak mengko wis sawetara wanci Kakang Jodipati, Kakang Bimasena Muspra kang tanpa wangenan. Sisan gawe sak liyane Arjuna bakal nyecep ilmu kasampurnaning urip, uga bakal nakonake mitambahake baya ana ngendi ilange Kakang Jodipati Kyai. Sumangga kula dherekaken, kula jinejer dados panakawan namung tutwuntat lampahipun Bendara Taunana Windanana. Ora bakal bali kalamun durung gegandhengan kunca kelawan Kakang Mas Jodipati Kyai. Angodarit yas riwut urwete rawat wewadi wedi lamun kauningan iput iwang tete kala ludra mas patik raja dewaku punika Raden Patih Harya Sengkuning kang amarpeki kula nalindra ing guwa Kiskendha kula pun Prabu Karungkala. Prabu Karungkala kula wonten dawuh Raden Patih wis sawetara wanci jeneng sira Prabu Karungkala dadi ratu srayane negara Ngastina. Ratu srayane negara Ngastina ing antarane negaramu Guwa Kiskendha kelawan negara Ngastina wis sawetara wanci nindakake pidak jempol gedhek antuk kang sinedya muhung ora ana liya kejaba mung patine para Pandhawa. Aku Patih Sengkuni menehi kapercayan marang Pendhita Durna
babar pisan nganti saiki arep mateni si Bratasena. Gagar wigar ora ngentukake hasil apa-apa. Pramila kang kaya mangkono Karungkala kula wonten dawuh Raden Patih. Dina iki kabar sumebar pawarta wis warata miturut kabare Mbok Bakul ingkang sinambi wara. Dina saiki negara Ngamarta lagi kelangan Werkudara. Kelangan panenggak Pandhawa. Lah iki digunakake kanthi bener becik. Merga negara Ngamarta lamun kelangan si Werkudara paribasan macan wis ilang siunge. Ibarat gajah wis ilang gadinge mekaten. Ya. Ilange si Werkudara, ilange si Bratasena saka negara Ngamarta gunakno kanthi bener becik. Lumarapo ana ing negara Ngamarta, bedan Ngamarta rangketen Pandhawa sak peranane. Nyuwun pamit Raden Patih. Go! Mahrahina semupang iwang aruna kadinetraning angkorapuk sabdaning kukila ring kanikara kageter kinidung aningkung lir wuwu sing pinipanca mengko dhisik ora teges Bima Suci angkuh nanging katemben wae weruh mula aku mitambuh sapa kisana ingkang nedheng rawuh amit pasang kaliman tabik pisowanan kula sinabeta ing Iladuni dumawaing tawang towang derek tepang hangladi wanuh duh sang wiku kula satriya wingking saking kasatriyan Madukara dene kekasih kula nuwun inggih Raden Arjuna utawi Raden Janaka. Arjuna ya Janaka lakar kados mekaten. Kula Semar sang wiku banjur ana wigati apa dene satriya Madukara petrek-petrek sowan ana ngarsaning sun mapan ana ing pertapan Arga Kailasa kene. Duh sang wiku kabar sumebar pawarta sampun waradin mbok bilih paduka ingkang dados lantaran pambabaring kawruh kasampurnan pramila mboten ketang setitik panengah Pandhawa nuwun inggihipun Janaka nderek angangsu kawruh anyecep kawruh sangkan paraning dumadi kala wau punika paminta kula ingkang angka setunggal dene paminta kula ingkang angka kalih sejatosipun kula pun Arjuna sowan wonten ing Arga Kailasa mriki badhe tanglet kalian jengandika sang Wigudebya takon babagan apa Pandhawa menika cacah gangsal kadang kula werda kadang panenggak ingkang nama Raden Werkudara sak mangke murca ingkang datan pewangenan
Mbok menawi kanthi sowan kula mapan wonten ing pertapan Arga Kailasa mriki paduka Sang Wiku Debya saged uyung-uyung anyeng kuyung madhangaken pepeteng angudari reruwet baya wonten pundi murcanipun Kakang kula panenggak do Sang Wiku. Dadi angka 1 kowe pengin gayuh kawruh kasampurnan. Angka 2 kowe nakonake kakangmu lakar kasinggihan duh panemban. Aku bakal paring katerangan nanging luwih dhisik sumenea ana ing pepungkuran kae sajae ana dayoh meneh bakal prapta ana ing sak ngarepku mapan ning pertapan Arga Kailasa kene. Tan samar pamoring suksma sinuksmaya winahya ing ngasepi ula ingkang sowan kowe sapa? Kula Pendhita Kleyang Kabur Kanginan Kemul Mega Akekudung Langit. Jenengmu sapa? Nami kula pun Suma Bawuk. Suma Bawuk nggih. Musik ta. Kok petrek-petrek sajak Nyolowadi kang dadi pasuryanmu? Kowe saka ngendi? Kleyang Kabur Kanginan tanpa dongko. Tujuanmu ning Arga Kailasa kene? Kula kepengin do Sang Wiku Debya, kula sampun mireng kekondangan paduka. Kekondanganipun Sang Wiku Debya nuninggi Sang Begawan Bima Suci ingkang pranyata ambrebeki jagat. Kiblat 4-5 pancer sampun ngabaraken kekondanganipun Begawan Bima Suci ingkang pranyata Brahmana ingkang wegik, Brahmana ingkang kesdik ingkang dados paningalipun. Watuk barang nggih pun tuwa. Terus kula pengin sisa-sisaning umur kula abdekaken wonten ing ngarsanipun Begawan Bima Suci ingkang kula ajab boten wonten sanes inggih namung manising pepati. Pramila kula kepengin Purwita Suwita ngabdekaken diri wonten ngarsa jengandika Begawan Bima Suci. Omahmu ning endi? Pun kadol. Omah kok nganti kadol. Nggih kula dol duwite kula nggih ngopeni gendaan kula. Omah kok nggo dhuwit nggo gendaan lah nyatane anak-anak kula pun mati sedaya. Bojo-bojo pun mati. Matine bojomu cemplung sumur. Kok cemplung sumur? Nggih bojo kula cemplung sumur, kula bingung nek kula nulungi kula uruk pisan. Wong kejem kuwi iki.
Anakmu pun boten gadah, omahmu boten gadah domong yoke. Anak boten, bojo boten, omahmu pun kadol kayangan kaya omahe sapa? Edan. Dewa-dewa Sukata marang suring prang ngodane arum-arum angendan wing awiyat ing Bathara Guru Hong siwah bojo bojane bojo Darma darmane Darma Rahayu Hastuta Hastuti ya jagat dewa Bathara iso mbagekake cara dewa ya sang mustikaning jagat Hong nirdahna pinara sabda sabdaning Jawata Iwana sabdaku Rahayu Hastuta Hastuti ana parigawe apa dene sira Bathara Guru keraya-raya prapta ana pertapanku kene iya sang mustikane ngrat sepisan prapta ulun mapan ana kene paring nugraha tumrap jeneng kita Werkudara angka loro apa wae kang kita penginake mesti bakal kasembadan apa kita kepengin ngratoni sagunging dumadi apa kita kepengin dadi ratuning dewa lan maneh upama kita kepengin ngratoni jagat saisine ulun ora bakal awel para dewa bakal masrahake marang jeneng kita Werkudara Bathara Guru kawruhanana ning kene ora ana Werkudara anane Bima Suci lan kanugrahan kang ndak tampa dudu saka Jawata krana Jawata lan Bima Suci kuwi padha sabab apa sabab kabeh wis mangreh pangwasa tumrap tanggung jawabe dhewe-dhewe yen dewa kuwi yen nyiksa tanpa upama ning yen mulyake ya tanpa pepindhan nanging yen tumrape Bima Suci kabeh mau wis ngemoi sabab kabeh wis kawengku dening Bima Suci Bima Suci apa kita kepengin nglenggahi apa kang dilenggahi kelawan para dewa kareben ngerti kasekten kang disarirani dening para Jawata babar pisan ora Bima Suci ora bakal ngesuk marang kelungguhane sapa wae kabeh kelungguhan wis diponto-ponto karo sing gawe jagat yen pancen sira wis mangerteni yen kelungguhan mono pinonto-ponto kenang apa kok jeneng kita ngesuk marang kelungguhan ulun mara gage tuduhna ning ngendi nggonku ngesuk-ngesuk marang kelungguhanmu manik moyo sumurupa nalikane ulun tetinjo marang Madyapada ya mapan ana arga kaelasa iki kang dadi papan palungguhan ulun Bathara Guru aku arep takon apa pilahing alam kuwi ana pira lan apa wae sepisan alam Suralaya ya kuwi papaning para Jawata kaping pindho alam Suradewi ya kuwi papane para Gandharwa katelune alam Kafiruna kuwi papane Suksma kang keblasuk lakune sabab kurang temen panembahe kaping papat alam Suranggangkara ya kuwi alame jalma manungsa aku takon maneh Bima Suci kuwi dewa apa manungsa jeneng kita kuwi manungsa banjur arga kaelasa kene iki klebu alam Suralaya apa alam Suranggangkara kene kuwi alam Suranggangkara apa ya wis ora sak trepe yen aku mapan ana kene malah yen panjenenganmu mapan ana ing arga kaelasa tak kira ora sak mestine merga kene dudu papan kelungguhanmu yen kaya mangkene apa ora jeneng dewane sing serakah dakah-dakah ya jagat ya dewa ya Bathara Bima Suci apa kowe ora eling wong tuamu kang panandange tekan seprene maksih ana sajroning kawah candra dimuka ora susah gepok singgol karo Sudarmaku kabeh titah wis ginaris lan padha ngunduh kurping pakartine dhewe-dhewe ning kosok baline wis dadi kewajibane anak kang soleh
kang kudu ndongake marang wong tuane supaya diapura tumrap kabeh dosa kang sarta kaluputane. Bathara Guru, pranyata kowe dewa sing wis kelangan kawaskitan ketitik ora nyumurupi sapa sejatining Begawan Bima Suci. Waduh, Sang Nawaruci. Ngaturaken sedaya kalepatan awit kiranging pramana anggen kula ningali dumateng handika Sang Guru sejati awit paduka samangke kasarira dening ingkang titah pun Bratasena syukur bagi sewu yen sira wis sumurup marang sapa kang kita adepi dina iki ana ing sasana Danawarih papane Bawarasa iki ingsun ngegungake pangapura marang kaluputan kita kanthi lelakon iki. Kita kudu sumurup yen dewa iku ya padha karo manungsa. Mula aja sok kumingsun lan kumawasa rumangsa bisa nanging bisa rumangsa heh manikmaya. Ngestaken dawuh sepisan malih hamba ngaturaken lumumturing samudra pangaksami Sang Guru sejati. Bakal antuk pangapura nanging aku duweni penjaluk punapa panyuwunanipun Sang Guru sejati. Bapakku Pandulan Madrim entasna saka enduting neraka jahanam enggal unggahna ana swarga tundha sanga yen wis nuruti panyuwunanku bakal antuk pangapura. Nuwun nggih dhateng sendika mangestakaken dawuh kawula nyuwun pamit dhateng Sang Guru sejati. Bapakmu kang sarta ibumu Pandulan Madrim wis kaentas kaunggahake mapan ana ing swarga tundha sanga. Bratasena tegese samu barange wis cetha, samu barange wis ngeglo. Apa kang kita gayuh wis bisa kasembatan anggonmu mandita mapan ana ing ngarga Kailasa kanthi tujuan ya kuwi Bratasena kepengin nyuwargake Sudarma wis kita lakoni. Baliya ana ing darmaning kasatriyanmu dadi tamenging wong negara Ngamarta satriya Njodipati mbrasta angkaraning jagat sukertaning bawana Bratasena. Nyata laruta saking kudu Sagurukula yen hatan mutusa sang Sri Werkudara wis paripurna anggonmu madeg pendhita mapan ana ing arga Kailasa. Baliya dadi satriya satriyaning bangsa ya Yayi. Negaramu geger, negaramu kahanane lagi dedrek merga saka pangamu ing ratu saka negara Guwakis Kendha jejuluke Prabu Karungkala. Yen ora ana kumrembyaing tanganmu jumangkaing sikilmu negaramu Ngamarta bakal bedah Dara. Ngaturaken agenging panduwun dhateng Koko Prabu Ndrawati awit saking paduka saged mangsulaken Kakang Bimasena anglampahi darmaning senopati darmaning satriya. Iya ya kaipe padha-padha. Ayo aja katrem ana ing kene enggal ndombani lakune kakangmu Bratasena anggone nyirnake angkara murka.
saksirnaning angkara murka. Muga-muga negara Ngamarta tansah manggih guyub lan rukun kang dadi kawula miyang para bebrayan agunge ya kaipe. Serpakia amanungkung Kuya-kuya bilangani Ramparan tak nyatuan sikra Sinajaan kopi rata Serpakia amanungkung Kuya-kuya bilangani Ramparan tak nyatuan sikra Sinajaan kopi rata Bojleng iblis laknat padha jek-jekan sing ilang mus timbul Werkudara kowe sapa Ratu Nggwekis Kendho Prabu Karangkala semedya lakumu tumujune negara Ngamarta kelakon tak bedah negara Ngamarta tine iki kurang ajar. Piting klapa cawisna. Maju. Nah. Werkudara Kakang Karta marang Maharawaran. Cicil Barata itu rangsang Balawarti tanpa doro. Wah. Wah. Wah ya. Lo. Wah. Surtayu Werkudara ana paran longgo diarahmu tibange titir ilang nyawamu cangkeme lo waya waya gugur gunung kanca
Astagfirullah.